yang ngewani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming kasana kuwi ya ming candesa. Ha ya. Kowe sadurunge dadi ratu kuwi mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Omongi. Kowe ya sapa sawah bareng saiki entuk derajat pangkat kok Bagong Semar Milo karo dicoke. Menungso kere. Manusa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngece dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngece dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takut karo kowe. Kowe ngunekke Semar wong kere iki ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar ki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Semar ki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandhure guru kae. Hah? Ning Semaremoh kamukten kayangan, Semaremoh kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun nang jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Ha kok kowe kok lagi dadi ratu sedherek kok glelengmu ora jamak-jamak. Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharjo Anagare becik-becik Parandene tandati Taliasing kala bendu malah bangkit makinan dodro rupito kang reribeti Demat dening pasya ana Gunung Garing Amarta. Nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Amarta, miwah nata ing Ndarawati. Tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Dumugi midhangetaken sabdanipun ing Ngaraka ing Ndarawati saknalika kendel nata ing Amarta datan mubah, datan musik. Nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyur jarma ganten wardu jarma keca ngenang durung abang durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangepe ngriku sebahan bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rukuk kakek gajah medhun saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel utusanipun ki Lurah Semar Badranaya nengge putra kinanase Karang Kadempel ki Lurah Petruk Kantong Bolong Miwah ki Lurah Bagong Nyerpepeh Nyerpepeh Pindha Sata Metarang ana karya cingak kang samya mulat dadosaken kaget nate ngamarta Prabu Darma Kusuma. Give up.
contoh saya kita dia kusoto sinong mati sinong mati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana Bali lumut tambra kamgeng habito deden jeng den jengan koko Rabu Tiring antos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene sowanipun panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu Yayi najan dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih abdi paduka piyambak mbok menawi Petruk wonten wigatos sowan wonten negari Ngamarta keparengane bali dateng sowanipun Petruk kantong bolong Yayi Samyaji Koko Prabu pinarak lenggah sekeco kula dianggangu dateng sowanipun panakawan Petruk iya kula semanggaken panakawan padha harjo sak praptamu ning praja Ngamarta panakawan Petruk nun amit pasang kalimantabe tinebine ing ladune dumawaing nawang tuwang sinuwun linempatna ing tulak manu menawi wonten lepat atur kula diagung pangang sami wilujeng sowan kula nir ing sambi kula keparang kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sandhap wada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngamarta panakawan Petruk dak tampa ora liwat pangestuning suntampanana kula pundhingga jimat paripindayaning kasantosan karo sapa Petruk nggih kali adhi kula Bagong panakawan Bagong padha rajo sak praptamu tansah pinayongane kawidadan ning sambikala keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun iya ya Bagong dak tampa ora liwat pangestu kutampanana kula pundhingga jimat paribeh lan nyuwun pangapunten ingkang kathah iya Bagong gandheng menika Bapak Bupati sampun rawuh kalau mau Bapak Panitia paring dawuh menawi Bapak Bupati rawuh supados menika dipun candhet sekedhap rumiyin kagem peresmian kantor desa Sukamaju mengkono Bagong nggih mila wekdal sak cekapipun kula pasrahaken dhateng para bapak-bapak panitia menawi wonten lepat dipun atur kula diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Iya Bagong kaya ora dadi ngopo. Sumangga. Panakawan Petruk. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng sira diutus dene wong atuamu Kakang Semar Badranaya. Menika ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal condro niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin. Ning boten purun dahar, boten purun ngunjuk. Mong begogo enten ngajeng griya penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen kaya wong kelangan rasa
mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula manek-manekke kali Garing kali Bagong nyedaki karo bapak. Pak jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo Garing karo Bagong jek butah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula ming nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Contonipun ngaten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene pitung glugu, kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulino. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedheke kabar nambah-nambahi pengedikane bapak, mula kula arep matur apa anane. Iya Panakawan Petruk matura ngeten. Truk aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa. Ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lelenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu Bebadra, aku ya melu Budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing luputke aku dudu sapa-sapa ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Kuwi nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo karya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara sing adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ayom ayom tentrem, kaulane padha sayu rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki beda kaya mbiyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiro nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta kuwi mengkari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh mergo olahe para kawula ingkang padha gugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura Kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Garing ya kaget. Semar niku mung batur, Semar niku mung sek wong sekeng, Semar niku nun sewu wong ra duwe ming kawula. Kok arep mbangun pura Kencana? Terus kula nuwun prisa dhateng bapak. Janjane pura Kencana iki karepe bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngece, piyai ora duwe, kok arep mbangun pura Kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura Kencana kuwi ora mbangun papan sing magrung-magrung. Sing dumadi saka Kencana mutiara jamrut hergeni emas kuwi ora. Ning pura Kencana kuwi pap utawa sane paning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedakke werna kulit, ora bedak-bedakke tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura Kencana. Embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura Kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane bapak. Lah terus kersane bapak pripun? Sarate pripun? Sranane apa? Truk kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene
sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mergo ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek digelejah utawa diunceki manunggaling pengarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kosok balen, nek sing ngene ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewa dene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Mergo kawula wis ora percaya karo pangarep-arepe, pangarepe ora nggatekke uripe para kawula lha niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada supados sak mangke gayuhanipun Bapak anggenipun bakke mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten mengko dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun menawi mboten kula nyuwun mapunten kula nyuwun dasaripun menapa kok mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane bapak niku apik gegayuhane bapak niku becik ngoten nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan ndoro werku ndoro ndoro janaka ndoro kula sedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Mboten menawi atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya, Petro. Nggih. Gandeng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa lima, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik, Petro. Oh, monggo, menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak mongko ngono salah sewijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, opo? Piye Dimas miturut penemuning Si Adi gegayuhaning Kakang Kang Semar? Wah, Petro, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu probio aja metu saka bapakmu, yen butuhke probio mengko aku sing bakal maringi. Jadi pati mbok tahu bandane ora apa-apa. Waton kasembadan penjangane bapak. Estu, Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokan Petruk aku go bakal sarujuk. Ponokan Petruk aku yo sarujuk, ponokan Petruk. Aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun samenika gumantung sinuwun pun Prabu Darmakusuma kersa menapa mboten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela pono kawan Petro wonten dawuh bingung rasane ngatiku Petro lho sebabe mergo sadurunge kula sowan mau nggih Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna. Iya, Petro. Wigatose Ndarawati ke Taman Pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan. Mula Kang Sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala Temajati. Yen to tinumbalan pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Petro, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalao. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkir miyen. Sing dikersake bapak niku sakniki tur Pustaka jamus kelima sada kok ajeng dinggo tumbal niku nuwun sewu sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngaten. Lah lek kula ngenteni terus pirang-pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun pura kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petro, kowe ngalah. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priagung-priagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis sak empere nek wong cilik niku pendak-pendak mengkon ngalah mawon niku sak empere. Ngaten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning isane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya mergo saka bapak. Napa sampeyan
orang mesai karo bapak. Bapak niku sikil digo sirah-sirah digo sikil ketutke para Pandhawa dadi abdine para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undangan bayar blas. Ayo. Ning Ewasemono ana bapak mbeke pustaka Jamus Klimasada. Kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinundarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinundarawati wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok, kula dipuling karo bapak, truk ora sah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora sah tok kandhake, mergo aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong mbebantu sing tanpa pamrih, ora kan duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mulai nek sampean nganti nyingkir ke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula oleh labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngonten mawon. Lah tiwas tak labuh sono sampean sampean ora iso ngerteni labuhane bapak gunane napa kula klesotan teng arep sampean. Eneng apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwundarawati. Sinuwundarawati mrene butuh ngapa? Nyilun pustaka Jamus Klimasada. Arep go ngapa? Arep go tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwundarawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nera sing ngomong aku sira rampung. Lha nuwun sewu sinuwun. Panakawan Bagong kuwi arep matur apa? Gandeng Petro niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng-jeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngonten mawon. Nek abot sinuwun Darawati monggo. Pustaka Jamus Jimat Klimasada mang paringke Sinundarawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Klimasada menika mboten kek ming pusaka lumrah. Ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan Pustaka Jamus Klimasada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakan Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iyo Pak Bagong nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku meng dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali melet teng praja Ngamarta. Bener omongane Petro. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwundarawati niku kok negarane kene ke Taman Pegeblok. Nek dinalar ora ketemu nalar lho sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwundarawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Kualik. Hah? Kualik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun. Ya, ya ora apa-apa. Niki menungso sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Mulane Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngaten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana apa supaya sampeyan niku luweh teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng Pegeblok ngaten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ora gelem manembah ngaten ana wewengkon sing pancen tumindake ala tumindake jahat masyarakate ora gelem manembah sing diparani wing papan-papan maksiat niku harus sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng niku sing marahi uripe rekoso blek terus dok keteleran mudar iya niku Pegeblok
Terus saniki kula takon, ngestina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Darawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sak niki lek ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka James Lima Sata malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggale. Sinuwun Prabu Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung-langlung bab pusaka cilaka. Terus saniki bapak, bapak nyuwun pusaka niku ora kok. Uwal saka Pandhawa, Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe tegese pusaka ora pisah karo sampean. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampean niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arepa niki bendina teng riki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat tolo, mergo sing jeneng ketitisan sana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Saapik-apike wong mesti tautate tumindak Allah. Saala alaning wong mesti kata betan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampean ora paham. Ratu Lenggasine wae kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Darawerkudara rawuh teng Darawati. Darawati ana pegeblok apa ora? Nek ora sampean kelangan pusaka wis bacut meneke karo Prabu Kresna. Nek ketaman pegeblok monggo dibantu. Jero urip nang alam padang menika saling bantu-bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Patokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso dewa medun wae kula ora wedi. Mula kageme sami gawe wonten ing kedaton negari Ngamarta mriki saklianipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan saya kasih waktu berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jaja mentap lir kena tabuka yayasine ping Petro kocak mundarandir om kumecet patoning latrine tro kocak mundarandir hidupnya mangolon coko wadanani rombaranang kaya kembang wurawari ing walah dal parusmane jajalan sukertaning bawana iblis lanat walah dal ing atase derajat ing batur getibal mung kawula la kok gunemane ngrewetek kaya bethek semono bapak tegalan ndrewi kaya grojokan menungso orang ilo karo gitu bagong bagong tro gentenan tro lo gentenan piye woi sing diceluk ono kok woi kira do galak iki aku rada teratapan bagong bagong masir sir atiku woi wani jari naismuni bener wani kok woi iki bener tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa menek kono nesu nesu ya kade genti nesu awak dhewe mung kawula kawula ya aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang, nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah, kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawa. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, la iki perlu periksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur nang ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho,
Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndrawati-wati. Kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe nyias dadane Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun peto jawus nang jimat mungsuh. Ya apa ora? Ya apa ora? Lho, Yai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trimo. Ora trimo perkara apa? Kowe ngece karo Prabu Ndrawati. Lho, sing tak ece meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakange wis ngerti ya, Tru. Ha iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki sedong kabeh. Nek Baladewa ki kakange Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domongke, aku kakange. Apa ora ditulis ning surat kelahiran po? Hus. Kowe iya apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali yo. Nun, bali. Bali piye? Bali kondo karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekekeng, bapakmu ki wong ra duwe. Semar ki wong mlarat. Semar ki ben kawula. Kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Mbah, anak iki tak waneni tenan iki. Nek ngunek-unekke bagonge ra masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak iki sing marahi aku ana ning alam padang iki bapak e. Wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah e. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong mlarat, kowe mbok ngelingi bol. Wo. Bol piye jenengmu ta wo? Bol Dewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Bong weh, ora ngono kuwi kok. Amin ya Mas, iso tak waneni. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Kowe cerewet bae kene wis deg-degan malah cerewet bae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arepa kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan ora mbok gawa modal kok tak pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki? Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki? Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajek, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kok jaman arep nyalon kae. Bagong kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih nang kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Ngunek kaya ngono karo aku. Kaya ndoro bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku, ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek mau musuh kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngubu-bupi. Aku arep golek rokok. Engko udud nggon aku. Moh, udutmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis ya meneng wae, nang kono wae. Karemu piye-piye? Lho, yen ngono wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming kasana kuwi ya ming candesa. Ha ya. Kowe sadurunge dadi ratu kuwi mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang. Dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Omongi. Kowe ya sapa sawah bareng saiki entuk derajat pangkat kok Bagong Semar Milo karo dicoke. Menungso kere, menungso gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngece dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngece dume aku ming masyarakat
rendah, masyarakat bawah. Muni awe. Saya tak takut karo kowe. Kowe ngunekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandure guru kae. Hah? Neng Semaremoh kamukten kayangan, Semaremoh kamukten bondo donya kayangan. Trimo medun neng jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedira kok glelengmu ra jamak-jamak. Wuh. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak senggat glejak saka kursi kowe. Aku niye. Aja sok ngayake kawula. Ala dene mandura nganggo demokrasi dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe yang ngono. Jadi aku dunga yami haro wong-wong kaya aku iki orang kau ngasake kaprawinanmu mintona kendewi kramaniro kang bumi teraneng asto ongon kang bumi teraneng asto aneng asto ong. Koko Prabu lampan menika kados pundi Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah Koko Prabu Mandura menika ngujo dhateng Mubal babaling Karepson. Wekasan tilaring tata krami, tilaring watekan alindran. Semanten ugi Bagong. Bagong drajating aceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura. Kalih-kalihipun pancen sampun nandhang kalepatan. Lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nyebadhe misah ing sami regejegan kira ana kula nyuwun pamit. Nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wapono kawan Bagong punapa dene Petruk Koko Prabu sembah kula ing kendherekaken jeng karep paduka Kanjeng Koko Prabu. Saya Kudoro yeah. Bingung rasaning pun kakang kudu marang sopo pustaka Jamus Klimo Sada ndak paringake miturut Nyai Werkudara piye yeah. Ora iso matur kabeh-kabeh padha abote nanging aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku seranane piye Dimas supaya aja nganti kleru. Sabubaring pasewakan iki kowe munggah ning sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti. Saha ngucap asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping supaya entuk pepadhang saka sing gawe urip bakal marang sapa. Pustaka Jamus Klimo Sada mbok paringake. Dimas kadangipun ngakang kaya mengkono. Ya. Ya ta yen pancen kaya mengkono pun ngakang mung kari manut. Arjuna kula nun maring adau bubarno kang padha sibengsun kundur ngedaton kula nun nyuwun pamit madhal pasilan
sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun Kakang Yayi Pamadya Purna gadining pananggilan sarta sukun kedhaton jeruk saking gambaran kendara pinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping kampil upacaraning keprabun kalu jengal saking mandro tindak nyosri noroto lamun katinon saking mandro wakatingal balabak candrani sumawur
semariko den prayitna semuliris semuliris iko balik Kakang Semar, aku ingin prapto ning Karang Kadempel aja dadekake kakang geting penggaling kakang Nyandaka. Hah? Miturut critane Bagong kabeh pun diaturke teng kula. Pustaka Jamus kelima sada ical. Merga diasta sinuwun Darawati Petruk anak kula. Sulaya kalih sinuwun Prabu Mandura wekasan Petruk. Kenging pusakaning nata Mandura kendang kapracundhang kuntal kaprapal. Mongko kabeh niku estunipun kula mung kepengin ngemutake nek pusaka niku mboten kenging pisah kalian para Pandhawa. Ning wangune napa sing kula sasmitakake kan Ndara-ndara kula Pandhawa lumantar Petruk. Pandhawa mboten dungkap. Ngantos dados sarana murcaning pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Kakang Semar, aku nyuwun marang Kakang Nayandaka, apa ing tak tindakake? Lah nggih nemokke pusaka kalih nemokke anak kula Petruk. Gandeng pusaka sing asta wujute nata Ndarawati arepa sampeyan selak ora nggawa pusaka ning sampeyan sing kula tuduh. Ngilangke pusaka Jamus kelima sada, mula baline ya saka sampeyan. Baline pusaka nggih saking sinuwun Ndarawati. Syukur bagi sampeyan iso ngangen-angen kabar. Teng pundi dununge anak kula Petruk? Nek isih urip mang beto wangsul teng Karang Kadempel. Nek pun mati kula ruktine kuwandane Petruk sak tataning panembahing para kawan anak kula Petruk Ndara. Semareka den prayetna samureres eka bali Tetyani gandayani tresna warnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Yoto Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku nyuwun pamit tak goleki menyang di pustaka Jamus Lima Sasa sartane anakmu Petruk. Kakang Semar, aku nyuwun pamit. Sartiti yang hati-hati nggih den kula kanteni anak kula nala garing kali Bagong muga-muga enggal pinanggih Ndara. Semare kanten prayetna semureres. Sinuwun Kresna wis jengkar, rasaku kok ora kepenak. Ya, coba. Tak awat-awatane saka kadohan tindaing sinuwun Ndarawati mau.
Rano Sumebang Bangaruna Kadine Traning Uga Rapo Sabdaning Kukilo Ringkani Koro Saketer Bung Kini Bunga Ringkong Lir Busing Bini Panto Tepetoking ayam bono merak manguking agakan Bopo menemban cumengklungan kadidin ngentosi sumling pawo gabus ku mambanging si Lokresno angin kelangeran tuh dateng rawu paduka bopo menemban wonten negari ngawu awu langit ingin putra pun Dewaningrat cumadung dawuh anakku ngger anakku wong gagah Dewaningrat netepi kelawan apa ingin musnate tak kandhake marang siro kulup atmajaku bocah bagus ngomundui pepinginan dadi Nalindra oneng negara Ngamarta dino semengko bakal kasembadan menapa to sababipun bapa penemban dewa kahono paring dawuh ing mekaten marata gage sawangen pusaka ing gak gawa iki aran pustaka jamus miyang jimat klima sada iki pusaka pengapesaning pendhawa nganti ndak rewangi membono Tandrawati bejo ora kadenangan dening para pandhawa wekasan pusaka iso tak lembut iso tak rebut mulyen to kowe bakal dadi ratu ning negara-negara Ngamarta yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari mesti bakal kelakon dadi Nalindra ning negara Ngamarta ngger Dewaningrat cemangkah kanggo sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur katup lumembah penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati malah dalah ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan ing mekaten badhe kasembadan panjangka kula bapa dinapa ingkang bus mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta ngeraman kelan para Pandhawa bondo marang para Pandhawa mbincang ngantosi menapa sak menika ngantosi menapa dinten menika ugi monggo kula kanthi bapa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula bondo para Pandhawa iya ta yen pancen kaya mengkono ayo tak dherekake ngger pate wonten dawuh ketap napa wadyabala segelar sepapan aja neng ingkang jejer nderek tindak ingsun ngrabasa negara Ngamarta pate ngestaken dawuh sinuwun Thank you.
Itu mengawur-awur urahan tengarani ngacurit gong makur gong so tetek kaya putulo. Waduh waduh kaget aku tak kira yang mau wadon barang tak sepada ke jebul iki priyo bagusnya uleng-ulengan melakuni lelayangannya diiling-iling dewe Raden kowe sopo ono nalindro mudun soko palwo ngirit wadio pulus gelar papan kowe sopo ngaku nalindro ngawau langit Prabu Dewaningrat Prabu Dewaningrat iya kowe sopo Raden Janoko Raden Janoko iya Raden Harjuno iya Raden Harjuno kepasang yuk yuk atu juingin Raden gandeng aku mudun soko palwo dulu ketemu pawongan monggo aku bingung dalam dingin jemujung wonton negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal mapan negara Ngamarta Raden sumurupa nggonku kepengin dadi ratu nang negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene nganti bapa penemban dewa kaono bapa guruku iso nglembut pustaka James Lima Sada mula praptaku nang negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa aku bakal dadi ratu nang negara Ngamarta Raden Janaka. Cuma ngawur-urahkan mengarang yang jurit kong makur kong so tetek kaya butuhlo lah kok dadi panyawangmu lawan aku tumuli beda ana apa Raden lek nomor ipatmu gatek no gobokmu yen kowe durung tau ngerti karo aku panengahing Pandhawa satring Madukara Raden Janaka walah dalah sing edan moni macan kepaparet babarke pisan ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprili pangpange kowe dhisik tak bondo maraja Baneng Janaka legane ati saka Ndirgantara, Nemban.
nyatanipun kula sampun pinanggih piranganing Pandhawa. Lho, sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Najan sampun kecalan pustaka jamus lima sada ning Pandhawa tasih debya sura sekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu minggira Janaka tak tandangane nggih. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa kahana, wong tuwane dewane ngret, kowe sing nyolong pustaka jamus klima sada ora mbok balekke tak pecah sirahmu, tak pecah sirahmu disparat kowe. Ayo, amuk. Arjuna wonten paring adawu. Lha kok dadi tiba saka Dirgantara, Koko Prabu kula sampun saged pinanggih kaliyan tiyang Ngidra Pusaka. Lho. Ngidra Pusaka pustaka jamus lima sada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahana. Lha kok si Adi ora mbuti daya njaluk sampun perang abenajeng kaliyan Dewa Kahana nanging kula kawon Koko Prabu, kowe kalah. Inggih Koko Prabu, kowe lha cara kaya ngapa menungsane? Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kinsang ing risang mawe gandrung. Arjuna wonten maring adhep kendhita yat mimang kadhang dewa kowe ora menang karo Dewa Kahana sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diweni no banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-mbro kepareng paduka. Ayo golek jago karo pengkakang. Monggo kula nyekaken Koko Prabu. Mangsuli kondo ing ajeng kilora petruk kantong bolong kengkenging pusaka kaning Prabu Baladewa kendang kapracun dan kunta kaprapa dalah wonten sak tengahing wana kilora petruk. Dikae urip aku karo sing gawe urip. Kena nenggala ora kok aku iki mati ning kok sok kontal kaprapal kendang kaprajondang. Lha. Ha ning kok tiba ning alas ngene iki yo areng apa aku? Mong ora ngerti kiblat. Ora ngerti lor kidul wetan kulon. Lho. Lho, apa iki? Lho. Apa iki? Weh lah. Nah kok neng alas kok mantep banget. Oh, glangan koyo ngene. Weh lah iki lek aku arep njaluk tulung sapa nek kahanane koyo ngene iki kijan. Pandhawa tata katwisaya indriyaksa sara maruta
Ing malah diparani gendruwo ya ngene. Modiarang. Petro. Pripun? Kok sampean ngerti kula? Yo, aku wis ngerti karo kowe. Sampean sapa? Apa kowe pangling karo aku, Petro? Apa kowe wis lali karo aku? Mboten perkara lali, mboten perkara pangling, wong ragi ketemu iki kok muni lali, muni pangling. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Sadurunge kowe dijaluk karo Semar. Galingan apa ora, Petro? Wah, ladalah. Eman-eman temen nggonku wis mulo wentah karo kowe. Jebul tinemune kowe saiki ora eling karo aku. Mangkir-ngirien to. Sampeyan sapa? Kowe tau urip ana ing bangsaning jim karo aku. Alah, bapak to sampeyan, Pak. Bapak lho. Iya. Begawan Solontoro Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Yo, pancen bener. Kok iso tekan kene? Yo, aku ngerti kerepotamu. Saniki sampean ngasto teng pundi? Lho. Ngasto piye? Nyambut gawene. Aku dadi dewa, Petro. Welah. Wah, malah blereng aku jan. Seko peteng terus neng Padang. Mataku dadi ciut banget kene. Yo. Nggih. Kersane kowe nandang kerepotan, mula tumuli aku medhun mapake kowe. Nggih. Petro, wonten dawuh, kowe tak tulungi. Carane jero ngalas kaya ana sendang jenenge sendang malih warna. Kowe nyemplung sendang aja wujud Petruk kaya ngene. Terus wis to manut aku. Nggih, manut mawon, Pak. Malah malik wong kurang gizi ya yang kata singgih kaya ngenten niki ya ngajeng dipripun kemele wong nyate kepingin jadi bagus malah rupane ting peletot kaya ngenten ya wis ora apa-apa nggih kowe nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa ya wis aja lunga-lunga saka kene. Yen ana Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Ngetokaken jawuh srana kuwi kowe bisa nemu pepadhang lan ketemu karo bapakmu Semar meneh. Oh nggih, ngetokaken jawuh. Bapak ajeng tindak pundi? Aku tak bali neng kayangan. Nggih, mbok ninggali sithik-sithik. Ora ana dewa ora nyekel dhuwit. ATM nggih purun. Ora ono aneh-aneh wae. Kula ngarepa Kresna Tang Tulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta. Nuwun sewu menika wonten Alendra ingkang rawuh wonten mriki panjenengan sinten Prabu Kresna? Arjuna wonten maring dawuh. Ketoke wonge ora sepiro ning kok didaya digdayanipun iso mbatang asmaku. Panjenengan menika Nalindra kundang menawi kalian kula dereng. Antara-antara niku wong kundang karaku ya sengaja ngerti aku meh wong kere. Nek kowe pancen pinter abdiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa? Ora masalah kowe iso mbedhek jenengku. Ayo saya takoni. Takon apa?
aku duwe utang ora. Kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh bener. Karo kowe gaweane njukuki ndok ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh. Aku sapa? Kowe Bagong jenenge. Kowe wingi bar njukuk mentoke tanggamu. Malah kebedhek kabeh, Gom, malah cilaka awake dhewe. Kowe sapa menemban? Kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang? Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak tonton kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya. Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku. Menawi jengandika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngrame. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Yen kowe iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa, ning bakal tak paringi. Panjenengan badhe maringi napa? Kowe tak wenehi pekarangan omah. Gelem ora? Estu napa? Tenan. Pekarangan anipun sinten omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko peken, gelem ora? Sak bojo. Asemi. Kita iki genti males karo lenggah kanceng badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus. Kowe membo Ratu Ndarawati apa mbok anggap aku ora iso ngrebut sarana alus kowe tak apusi genti kowe Dewa Kahana. Dewaning rat inggih penemban. Kok wonten riki penemban? Kula menika bingung. Panjenengan menika wis iso ngrebut pusakaning Pandhawa. Pendak-pendak kula perang kalah dadak mlayu wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka apa? Kula perang malih, kalah malih, mundur wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Sampeyan ngantri mawon. Nek pusaka kula beto mawon pripun? Nyonya, tampanana nggih ora usah kuwatir. Mati kowe Pandhawa. Kowe tukang ngapusi ning kalah pinter karo aku. Ya. Dekno muni iso ngapusi pusaka, kowe tak apusi genti ora krasa. Kowe ya iki Cakrawangsa jagone Pandhawa. Ora tak tarang kuku karepe dhek. Sinuwun, betul. Lah kok cepet banget. Lah niku nek nyambut gawe cekak-cekek tok ya ya. Matur nuwun, nak tampani ya Cakrawangsa. Nggih. Piye sida njaluk bebungah ora? Pekarangane Petruk, omahe Petruk apik, tur bojone ya rada lumayan, piye? Namane aneh-aneh ya mangane. Ngajari namane. Rasa aneh-aneh kowe. Kae pendhitane pateni sisan. Nyuwun pangestu sinuwun. Kowe wong edan kowe.
kowe ngrebut pusaka ora sarana, mungake jodho ora sarana perwira. Apa mbok anggap kowe iki perwira? Kowe ngrebut pusaka saka para Pandhawa ya dadak nganggo sesinglon Prabu Kresna. Mati dening aku, ayo tak ladeni pecah jantamu emang. Ah, mati ya. Ayo sambat tau. Akon iso ngakhirat nyawamu ya. Iki sapa iki? Ana wong kok bentuke kaya Vespa. Kok kepruk watu sirahmu mudar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok dadek-dadekke. Eh, nek liyane Semar ora ngerti, nek Semar bapakmu kuwi weruh. Salin ora we? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petro kowe ijek urip sing cah bagus. Anyah anyah. Kowe dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Eh, sapa? Gandarwa Raja Bali. Terus didandani kon malik kaya demang mau terus aku dikon njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso bali. Wis. Lah kok kowe tiba mungsuh abot, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Minggira tandangane, Pak. Kowe to Dewa Kahono? Iya iki sapa Pangling? Pangling ya. Nganggo sandangan 10 rangkepmu aku ora bakal pangling. Uleng-uleng kowe. Mati aku. Mati aku tobat, tobat. Makan Semar, makan Semar kula tobat, Kang. Ra tenan to. Durga inggih kula. Ngopo kowe? Madosaken Tedha Wadya Bala kula jim setan priprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu? Wong Sukerta kuwi pirang-pirang. Nanging ngendipun gayuh anak-anak kula para Pandhawa? Kowe gayuh para Pandhawa janji Semar iki urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulai. Wadya Balamu mulai. Dijaki mulai kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Ngamarta jaki mulai kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing budhek dijawil. Janji ganggu gawe. Kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewa Sreni anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk nggir, sing tunggu wis ngamuk sinten? I Kakang Semar. Mundak kewirangan Bali Wadya Bala ditekuk penjalin, Bali kabeh aja ning kengkeri yo nggih. Thank you.
kanggo sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk gumlur ketup lumembak penyu kang kumambang dusang Wisnu Bathara. Wadya balak ora ana ingkang jijir Ratu Gustiku kewirangan. Oh, Pandhawa njaluk getih setetes daging ing setampel. Udara Jaramaya ya njaluk daging setampel getih setetes yo tak wenehi tungkakku. Waduh oh ah ah oh, ah oh, ah. Arsa madang jagat dumungu-mungu paning sapucaking bukir marbak bangsa merat keneng soroting surya megolan gunung gunung wangunan pura Kencana pun paripurna. Kados ingkang sami dipun wangun dening para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing papan mriki, mugi-mugi pura Kencana menika migunani tumraping para kawula, migunani tumraping para masyarakat sakiwa tengenipun mriki. Ya Semar. Purnaning cariyos dalu menika naiwon lepat kula diagung pangaksami. Sohan nyuwun pangestunipun mugi-mugi kula saged dumugi sudung kula kanthi wilujeng mangke. Ya Semar. Purnaning gati sura Sudira Jayaning Kang Rat suwa brasta tekaping olah Dharmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih Ndara.
Oh,
Thank you.